ayo kaya biasane kancane nyong dodol bubur ayam ju. Saben dina Minggu ayo ketemu nyong. Halo dulur, assalamualaikum. Ketemu neh nang vlog seranane Bu Susi. Kaya biasane anak Minggu jana lah sibuke pol. Lagi nyong isuk gase wis ndedeni ayo nyambi karo ngedoli barang. Nyetegake kompor, tak sambi ngumbahi ngono. Esuk-esuk wis deden kabeh to. Lagi nyong karo ngedoli barang. Sik bumbu kuninge entek kiye. Anek dino-dino laine saka Senin tekan Setu sing ngedoli mbok ning nyong. Aku sik tak nyambi lempit-lempit barang. Men rasa ayo nyong samoni barang rangga. Ngono kae campur pangas jan paiten jekek-jekek. Priye nek ora dijamoni jan loyo ae. Jamune sik-sik ke tombone iki beras kencur jan inuk tenan. Ayo lanjut to ngedoli meneh ya. Masih entek pokoke. Asik durung ngerti lokasine nandi. Ke lokasine nang kandangan ae cepake tugu akeh to. Ane wong wedoke bercabang-cabang. Ayo cucuk wis ngedusi anake ngono ae kae. Anake wis tak salini ngedoli meneh. Memberdayakan anak-anak ngono takon memeni sepatu no kae kumbahane nyong jan tarik-tarik kaya dodolang awal ayo wis ya ke pumpung panas entak-entak nyong tak ngeyop ya solek kepiling-piling kiye.